Oh lur, madang apa? Hari iki edisi seharian madang serba mie. Nah, jam setengah pitu sarapanku karo iki lur, omelet mie. Iki mie sing wis dadi garit tambahi endok, ijo-ijo karo lombok. Iki lho penampakane, ben tambah ajib tak tambahi saos. Mari kita santap. Payah, jos tenan karya bojoku iki. Jobone crispy, jero rasa mine kroso lembut. Yo auto telap-telap. Seladane juga cocok iki gawe konco mangan omelete. Tambah seger. Iki lho lur, nyo tak kei. Tak dolang virtual iki. Piye? Enak yo, jos gandos. Jam rolasan impune ning kene mendong lur. Mampir ndek warung mie ayam langganan kuae. Lho kan lekas teko ya udan. Tara, wis teko lur mie ayam baksoku. Nah, iki aku nambah kerupuk pangsite sak mengkok. Tambahi KSS, kecap, saus sambel. Aku ki lek mangan mie ayam apa bakso, lek renek saus kecap iki rasane koyo hambar ngono lho. Kek sausé kudu akeh. Sopo iki sing ning kene sak tim ambek aku? Kudu enek saus kecape pokoke. Gak tau waleh lho ambek mie ayam iki. Teksture sing kenyil, rasane sing renek sing madani, dan ayam lek ngekeki wakeh, gede-gede pisan. Wes gak iso berkata-kata maneh karo mie ayam iki. Aku tuh telap-telep. Nah, loh, ayame padha ndelik ndek ngisor mine. Iki lho, garek ayame tok koret-koretane. Peh, mantap wis. Peh, tapi kok udane gak terang-terang ngene yo. Ngentekne pangsite ae ya. Wis, mantep pol. Sore nih jam setengah 5 luwih maneh. Lek mangan miki warke jan ra iso suwi lho. Iki aku masak mie sing isine double, ben tambah mantep tak tambahi ulekan lombok sak caruk. Wis mateng siap campur kabeh. Payah ambune wis semriwing lomboke. Mari kita santap. Lumayan kroso iki lomboke. Jos tenan. Nikmat sore-sore hawa barudan mangan mie goreng ini. Biji lomboke sampai nyepres-nyepres. Wes enak banget iki. Sampai garek piringnya tok lek ku mangan. Bang ini jam pituan bojoku masak spaghetti bolognese. BTW iki sausnya digawekne bojoku. Nah, iki wis mateng. Aduk-aduk, mari kita santap. Gak enek lorone wis masakane bojoku. Enek ding masane makku yo enak kok. Mantap iki rasa sausé. Ngerti banget ya seleraku. Asem manis gurih pas ngono lho. Ndek lambeku ki yo auto telap-telap ta. telap sampai entek. Yo wis mung kuwi sing tak pangan sedina andur.